ngebur watu, wis bareng ngebur watu wis aku dolan mek dulurku. Ning Pakel, Bandung. Pakel. Ning Pakel Bandung ngono, wis aku ning kono kuwi cethuk. Kang, aku tak melok ngebur awakmu ya. Heeh, ora apa-apa, aku ya melok ngebur watu. Lah kuwi ning besune ngono. Gunung Kethuk. Bareng ngebur, mek horizontal iki jaman sakmono mandore jenenge Paesan, suwargine Paesan. Nah, terus bareng nek kono aku dipindah ning Citatah. Jawa Barat ning Citatah nek kono kuwi terus kuwi jenenge Gani iki ya melu kuwi kanca apik tapi ilang ket saiki ora ketemu. Ilange pripun, Pak? Wis pokoke ilang ngono ae. Ilange nalika pas ngebur watu. Pas nglembur kudu dadi terus akhire kodhek iki ora mulih, kancane mulih ora mulih. Ilang ket saiki iki ora balik. Jenenge Gani kuwi. Bareng nang kono kuwi wis aku dibalik neh terus aku mulih ngene. Ya awake dhewe mulih golek timbul dhisik ngono jenenge Kang Narto dulurku ku mengkae. Akhire ya aku mulih ya kuwi dijak dolan nggone Mbah Mutin Bani Singgit. Bani Singgit. Bar golek Mbah Mutin Bani Singgit nek kono kuwi aku teko. Bareng kuwi jak omong niki dulur kula Mbah Ploso Kandang omahe. Oh iya ora apa-apa. Sapa jenengmu? Dibyo Mbah. Asli lengkap. Jeneng kula nami kula Sudibyo Effendi Rakasiwi. Nggih. Wah, jenenge kok ngedeni aja. Waduh. Sing keri dhewe lha Rakasiwi. Gedeg-gedeg ya kuwi ngono lha. Weh. Anu karane Dibyo Mbah sing mburi niku mboten tau dionekne. Dadi jenenge namung Dibyo ngoten mawon. Oh iya. Bagyo ya, nggih. Aku wis ngono ae. Wis, kowe ning kene nggih, penting golek keselamatanning diri. Donya akhirate, Mbah. Oh, ngono. Wis, kowe nek kene gelem tenan, mantep tenan ngenger ning kene nggih, mantep. Sing penting wetenge war kaya mantep, Mbah. Pokoke guyu ngguyu jeneng Pak Wedo ya guyu kaya enek ta bocah kaya megel kaya kowe iki lho. Lah sing kok sengklet ki apa? Biasa, Mbah. Apa? Bledek tau ya. Bledek tapi miring. Tapi miring. Nah, kebanyakan mulai aku berjalan kuwi ngombe lan mendesak pinunggalan nek kono kuwi. Dewa mabuk. Jadi dewa mabuk ki nyatane para kiai-kiai leluhur sepuh-sepuh ki aku urung pernah dilokne. Ora tau. Urung pernah. Padahal ngombe ning sandi. Padahal ngombe ning sandi. Sampai aku mendem gitu esuk-esuk tuku topi miring. Lah nek kono kuwi roh bendina ki roh lah aku ngombe ki roh. Terus Mbah Mutin Bani aja dilokne. Wong mendem ki lek ndak duwe duit mari. Ngono. Wong main ki lek ora duwe duit mari ya leren lek main. Amarga nggih tuku wis ora enek. Ngono. Nggih. Tapi wong ki lek maling kuwi sugih ya maling, larat ya maling. Iya. Nyolong kuwi iso mari kuwi penyakit. Marine mati. Ih. Wis bar ki ditokne ae. Lah nek kono kuwi. Lah bengi suatu malam nang kono wis enek kira-kira 21 dina lek ku kangon kebo ning Singgit Bandung. Oh, dikon nangon kebo. Kangon kebo nek ngono kuwi. Ya karo Narto barang kuwi. Lah terus nek kono kuwi lah aku ditakoni ngene. Kowe tak kongkon angon kebo. Narto playune kabeh parane ngulon lek awakmu demenamu mlaku ngidul. Nah, Gitu. Iya. Kowe mesti angonmu kebo mesti mlayumu ngidul. Ngene lho, Mbah. Wong sampean muni ngetan aku etan ngendi ora roh. Muni kidul ngendi aku ya ora roh, kulon ki ya ora ngerti. Dadi nek kene iki lho, wong srengenge ngene bendina jebuse kok kulon. Iya. Ya terus sing ngene iki lha wis sampean pokoke ya sakarepe atiku ngono ae aku. Ndak boso-bosonan, Pak ya. Wis ora. Terus Saku bendina kon mijeti lawan bengi. pijet. Kon Iya. mijeti bendina. Tiap malam ya, Pak.
Ya pokoke rong dina pisan seminggu mesti ping 3 barang. Pijeti tekono ki ndongeng cerita. Cerita Kanjeng Sunan Kalijaga ki nalika ditugasne gurune ki kon jaga tongkat ki ya ora enek unen-unene. Nggih. Pokoke ya kon jaga tongkat kuwi. Lah saiki kaya kowe iki tak kongkon lho angon kebo aku ngkek unen-unen kowe apa ndak ora. Ora ta? Ora lah iya. Lah terus lek kaya ngono kuwi lek mu mikir piye? Terus Kowe angon sepisanan karo mbahmu wedok dikeki apa? Jagung, godhog. Kon ki sarapan karo mlaku. Lek ngekeki pira? Pitu. Lah sing ping pindho dikeki apa? Jenang sungsum. Gawane jenang sungsum dadi wong gampang luwe. hari kedua ya. Ora wani muni ya mek meneng ae. Wis bar kuwi. Gawane apa jenang grendul. Ya. Ngono. Ya wis. Bar kuwi kowe dikeki apa? Ketan. Ketan oran, Mbah, tapi dikeki kambelan dijatah ndak sida ngono kan. Ngono. Ya. Muga-muga kabeh karo Gusti Allah. Kuwi apa sing kok karepne sing kok tuju kinasilan. Ning yo ndak kenek sing rena-rena. Lah kuwi aku kon wis saiki sarene kuwi wis cukup lek mangon kebo, saiki tunggunen jagung sing ning sawah kono. Ih. Lah diterne gubuke wis enek, aku ya wis ero lek gubuke wis enek aku wis ero. Manyen aku ya tau rono. Iya. Tak terne rene iki nek kene iki sing kok pangan iki mujur mulan. Ya rumah saku ya ora mujur mulan ya ngetan. Ngono wong srengenge jebuse kok kulon kok. Iya. Bingung sampe bingung arah. Wes ngono iki sak mulan rono. Nggih. Apa kuwi, Pak? Tanaman apa? Telo. Nggih. Wis neng kono mulai urung diluku sampai tandur kuwi neng kono 1 minggu kuwi ya ngresula atine. Miso-miso. Iya serono miso sing ora karo-karuan. Dadi sudane wis elek banget atine wong ilmu apa kaya ngene iki. Nek cara wong ngono kae kiai kono-kono ngono kae kan ya genah. Ngene iki ora genah. Lah terus aku ya kelingan wis ngono ku ngipi cethuke ora weling kuwi. Aku kelingan kuwi ya. Kanjeng Sunan Kali mlebu ki ya ora enek amalane. Kanjeng Nabi mlebu gua kira ya ora duwe amalan. Ngono. Iki kabeh iki ya ora duwe roh iki tekone kan ya mendadak. Iya. Nabi Yunus ki oleh amalan kan ya mendadak. Iya. Metu saka kerentek nalika oleh diuntal iwak iki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin apa kuwi dikarang sadurunge kan ya ora. Iya. Spontan. Ya spontanitas manut karo krenteke. Iya. Bareng nek kono kuwi ya aku iso nemokne wong ngene ta tibake ngono kuwi. Nak temokke tenan ya kuwi padha karo tak akoni padha karo wong tuaku ya guruku temenan ya kuwi iso nduduhake dalan menuju dalam kesampurnaan. Apa sing tak gayuh. Iya. Bar nek kono aku ora suwi buyutku ninggal. Nggih. Hari ninggale buyutku ki ya antik. Anu lho, Le. Buyut. So lek saiki buyut wis isik, besok lek wis esuk iki sok lek wis ora enek. Kuwi ya aja susah, ya aja kok tangisi. Gusti ki ngene lho ya. Bendina kok sampar sandung, gedene sak lumbung Bandung ning kowe urung dunung. Ning lek kowe wis dunung sak tenane kene iki lho, dodoku sing kiwa dilus. Ping 3 lek ngelus ning kene iki. Nggih. Cara penae kalbun mukminin baitullah. Maka Gusti Allah ning atine wong-wong sing tansah eling lan wong sing mukmin.
Ora wong-wong mukmin, wong sing mukmin. Iya. Wong mukmin iki karo wong sing mukmin wis siji. Bagine wong-wong sing iso salat lan sing paham salat, ora wong salat. Iya. Ora mek wong centak-centuk. Ngono lho. Arepa wong ki nggayo jubah dadi kiai lek ngibadah sundul langit paribasane ning kowe sik gelem ngungkatake kebecikan keeleke wong liya, gelem buka eleke wong liya, gelem mencaci maki, menghujat pokoke ngelokne wong liya, kowe iki sik renono, kowe dudu diarani kiai. Kiai iki apik. Iya. Ning sing ora apik kan tatrape manusa nek aja pisan-pisan kowe ngakoni kiai lek urung weruh sak nyatane lan sak tenane. Kok akoni guru kiai dadi pangandikane, pola tingkahe, sikap lakune engko ndak bener. Ora usah komongne kiai, ora usah sekolahe lek ngono kuwi. Jadi awakmu ya kudu iso netral ngono. Dadi aja begitu fanatik nemen. Iya. Wong bane gawe jubah. Kowe iki ngakonono lek kowe wong Jawa ora usah gawe jubah. Kowe salat ora gawe jubah ya ora apa-apa, kowe gawe swal oblong ya oleh. Gawe swal iki ya oleh, ketok bumbung ngene iki ya oleh. Lek wong Jawa ya oleh, kowe gawe klambi ireng ngene iki ya oleh. Dadi aja sembarang ndak oleh. Oleh. Nek wong sing apik kuwi kudune iso ngenyangi ya. Wong ki lek eling nek Gusti Allah ki terus, ngono lho ya Lek. Manggone nang kene iki lho ngono. Lah, terus bar nek kono wis cukup kuwi saku mulih sesuk anu kowe saiki mulih, heeh. Sesuk ki anu ya bar beduk kowe rene ya langsung rene karo masmu dijak. Heeh, adike ya dijak. Terus bapake karo anu mamake ya dijak rene kabeh kon pokoke kon rene omong lek sing kon rene karo Ayut sampean kon ngalor. Nggih. Ya tak omongi sesuk bar beduk karo Ayut kabeh kon ngalor. Pokoke bar adzan luhur kabeh kon ngalor. Heeh. Wis bar luhur. Ya kuwi ngalor. Dadi sak malah selek ngalor kuwi bar duhuran tok kuwi terus ngalor. Terus ngalor dolan nggone buyut. Lah ning kono kuwi jam 1:30 kae buyut ninggal. Awan nih. Awan. Ngono kuwi. Kuwi lakon-lakon sing kaya ngono nunggu jagung sampai suwi. Lah ning kono kuwi aku akhire wis iso mulih, diceluk, dimulih, diari-ayani, dikei klambi, dikei sarung. Ngono. Nek kei klambi, kei sarung ki gaenan. Aku kuwi ya dudu muridku, ning kowe anak didikku. Wah, bahasane ngono. Kudu murid tapi anak didikku. Kowe dudu muridku, lek sing murid-muridku sing ngono-ngono kae kowe termasuk anak didikku. Oh, dadi Mbah Bani niku selain mejang kados jenengan niku punya santri. Santri ya oke termasuk ora ya murid-muridnya ya oke juga. Sing ngaji-ngaji kitab ngono kuwi. Kitab iku otomatis daripada prajurit ya dari Bigrip 16. Nggih. Itu cukup oke tentara-tentara kuwi. Dan mereka keturunan kiai-kiai sing ngaji rono. Nah, sing ngaji rono kuwi termasuk apa ki? Wah, para gus-gus. Titele anak dewa-dewa. Lah iya anake. Para anak dewa dadi wae kene anak coro iki. Tapi aku yo mek ngrungokne tok ngono ae dadi ora patek ngrespon ngono. Oh, nalika mereka diwejangi jenengan mek mek ngrungokne tok. Dadi ora wani usul komentar kaya amarga rumangsa cilik. Tapi jenengan maksudnya kon nyisih apa? Yes kon ning kono ngono ae, ning kono kowe turu ya sakarepmu anu sakarepmu cah loro kuwi. Oh, etok-etok kon turu. Terus dadi kaya ya kuwi swargane Yai Kurdi. Yai Kurdi niku jetis Bandung, pondok jetis Bandung. Lah niku termasuk ya santri ning Mbah Mudin Bani. Nggih. Terus Mbah Yai Mahali niku maratuane Abah Kolek Ploso Kandang niku ya termasuk santrine Mbah Mudin Bani. Nggih. Ning lek kula senes santrine kula anak didike.
ngomong kula kowe iki anak didikku, aku sebagai penyambung lidah utawa sak mek dingge ilatku mek trimo kanggo sambung nek nyambung ilat ning awakmu kuwi bocah loro. Nggih. Ya iki dieling-eling nggih. Karo Pak Narto kae mau. Kowe karo Narto ora padha. Kowe ya ora iso kaya Narto, Narto ya ora iso kaya awakmu. Ning lek kowe saling melengkapi bantu binantu, moko kuwi bakal kuat sentosa ya. Nggih. Nek kayak Narto sampun mledek ora apa-apa. Aku modiar. Kono memang ilmune kejadukan ya, Pak. Ilmu lah kan ora kan sembarang duwe. Cuma jenengan ndak diwehi. Tak diwenehi sejine. Nah terus kono Narto kuwi entah nang Malaysia nang Pekananas kuwi ya disamber mledek. Iso gawe omah ya. Iya. Lah bose kono wedi sangone kon mulih iso gawe omah sangune kuwi. Lah bar mulih wong ya balik rono neh ora ning Pekananas. Oh. Ngono. Nggih, nggih. Ngono kuwi iki cerita, cuma cerita ngono lho. Dadi ora Nggih. Niku berarti terakhir jenengan ngangsu kawero iki teng Mbah Mudin Bani niku ya. Mbah Mudin ya sik akeh liyane tapi cuman begitu. Cuma perjalanan kita sinambi lalu ngono. Iya. Iki cuman dicuplik sing lain-lain isih cara kawruh Jawa ning gone yang alap-alap Tengger. Lah kuwi piye? Barang niku Jenengan sowan mriko pas usia pinten? Teng alap-alap Tengger. yang alap-alap Tengger ya setare 18 19. Wis usia Muda belia. iya, lulus SMA lah. Ya bar SMA ya cara hitung-hitungane ya bar SMA. Iya. Teng mriko jenengan tepang karo Mbah yang alap-alapi sing dudohi sapa? Apa nek? Kok ning kono enek yang alap-alap ngono kuwi terus jenengan akhirnya duwe krentek rono ngono iki sop informasi dari mana? Informasiku niku saking Yogya. Ngoten. Kok dugi tiyang Jogja iki pripun? Dadi kok Yogya kula niki kalih kala rumiyin kula anu niku mboten eyang tapi kula cuma dhisik niku kula niki nyeluk niku namung Bopo Puger. Dadi Yang puger. kalih yang puger kula diparingi ngertos nek mrika wonten. Lah bos sepuh Jawa sing manggone ning kono inggo niki yuswane mpono wae banget. Lah niku kula pun dumugi mrika nggih langsung kula nyatakne omonge dawuh yang puger. Mulane kula sak mbuke sakniki alhamdulillah nggih pangkat tasik nyambung kalih yang puger. Lek terus teng mrikone teng yang alap-alap jenengan sowane yang alap-alap kula sowan mrika hitungane kula nggih langsung tak tampi bagus amarga kula tasik damel nyilih jenenge yang puger. Kawula dipun utus kalih Bapak Puger. Dialoge pripun? Dialoge nek kono niku mboten patek dialog kono kuwi wong Jawa kuno dadi pralambang ngono. Maksudnya dadi langsung kono mek cerita. Oh, dadi ngelmu Jawa ki ngene lho Le. Ngelmu Jawa ki ngene. Sira iki wis ana tang arek mung karek nglakoni utawa ngenyangi duduhake mring sasama. Ngelmu ki sing apik ora usah dionekke sing kanu kibir ning sak padha-padha nek kebentu sing tawang kesandunge lemah rata ning nyembadani apa sak mestine niku dawuhe yang alap-alap iki besok tukar kawruh tuwenehno marang mring sasama supaya iki besok iso padha ngerti. Lah sumbere poso lek ku poso kuwi ngono, poso sing ngelak oleh mangan kuwi ya komahe yang alap-alap. Oh, wejangan saking mriko. Terus ora oleh mangan asin lan legi kuwi ya komahe yang alap. Jenengan langsung kan praktek poso nalika kuwi, Pak. Nalika nek kono kuwi ya ngenyangi. Oh, berarti sempat anu ya, lama ya ning kono, Pak ya. Ya selama poso kuwi. Dadi memang poso ki mungkin ae ya, mungkin nek kaya jaman sakniki cara kon poso ki ora ning kono mungkin ya ndak mampu. Nggono ora ning kono ya. Ndak kuat. Sebabe ning kono ya ora enek sing ridu.
kuwi manggone iki adoh ke pemukiman. Jauh dari pemukiman, adoh karo pemukiman adoh. Dia menyendiri kuwi, Pak? Menyendiri.